Kita lihat ini ada apa. Bah. Kilo. Lah karo kae to. Ya ampun, Mbak. Mawon. Ki lho Mas Dinten kuwi piye? Mama. Oke mau mending kuwi. Anak air fitting. Baju sak menembane kok ya sik bingung. Ijo lho Ren, tenan ijo lho. Jajalen. Wah. Rasane nek Padahal sih. kalau ada kalau tangane. Weh. Ya. Bono tangan glecek sing kita. Lemon lho. Lah iya to, lemon. Lemon piye lho, Pi? Iki aku gak kasih dah. Jajalan. Sore. Mbak. Iki tok mencowok. Kuwi peladene ya apik wi. Pasti lho lah seneng pasti apik lho. Ayo. Yu ben apa yu? Abang lah. Apa tanda nunggu sore lho, Le. Wes ki cepat tuh. Apa ya? Itu kang ubrak-ubrak wong bengi-bengi ya ubrak-ubrak. Awan ubrak-ubrak. Arep turu tampun apa jenenge? Kilo gas. Wangi lho kilo. Dadi mantan tenan tiba iki. Aku gak foto. Wes. Foto to, irunge wis foto. Ya sing iki ora foto, iki wis mending lho. Lah piro jegrak kayak kene sik lu gugu anu lho lu. Wah. Yo wis mending sik iso. Lah ya. Kene, Mas Dio. Iya. Kana. Difoto to. Diketokne ning YouTube kan lho. Lho. Capek wedi karo YouTube ki nyapo to iki jane lho. Wes, tak foto sih. Iya. Iya wis ta iya. Ketok langsung uga. Ki. Wis gak apa-apa sebenarnya diketokne langsung. Oh, wedi karo HP bae kono. Yo gak gendak yo. Lho iki lamu foto ya ora tenanan lho. Nek ora ya pengen hidup jadian ya mae. Ndi? Hidup jadian kayaknya. Lha iku sore macakmu apa, Ren? Yo ngono ae gak saja. Jogja? Oh, aja mah aku. Ora lemu rono apa sidane klambi? Iya toh? Apa? Iya toh. Ya Allah, Nafi cawi. Apa? Oh, Nafi slim ta? Jarimu apa pengen jarian? Lah jadian di. Aku ya, Neng. Ki, jajal ki, gak seneng. Ijo lho wae sendiri. Heeh. Emerald sing Ki lho, anyar ki lho. Jarek wi. sing iki lho. Sing iki lho. Iya, kae ta. Heeh, emerald. Jajalan lho Ren, wi meh padha biru yo an. Iki aku arep salin lho, Mbak. Kok yung ciwa syuting ae. Ora, salen iki gak ono. Ah dicepat ditipu teh. Wes teh gak usah Lho, dijajal. ora dijajal loro kowe. Gak apa-apa. Lah kena iki lho, Mbak. Lagi mantan rewel gak gelem fitting iki ya iki lho. Wedi aku. Wedi opo neh? Tiba syuting kuwi ya. Lah alah. Dina-dina panganane HP kok wedi. Wes Sopra. coba kata Nono tak omong sih. Pateni. Iki gak oleh dipateni lagi. Koru deh. Aku. Iki koru apa wi? Mbak Bibi apa? Ya jaga apa tak kayak Mbak? Mbak kita L. XXL. Ini L ini. Ini L berarti. Emang L ya, Mam? Masa sih? Jajale dijajal. L lo, coba sing cilik. Sini lho. Loh, Gak ngerti aku Mbak kita. ayo. Ayo. Ayo Rono. Enak kan sih? Ayo. Jikokno, klambine sak piro jajale. Ayo tirono. Ayo, coba. Wis iki lho, guys. Sing blugundis tok e. Numpak kono. Mbak. Tak delok. Iki gak apa-apa didiki. Kak, ayo to. Cek to tak delok. Dewi kuwi sing anu.
Ya udah jajal ana. Tapi aku apik kemeng. Aduh kecepet. Amit. Golekne klambi bojone guys iki. Ah ya wis juga sedek sing ngomong. Berisuk lho. Sing roh kan ukurane kono. Ya aku ora ngerti sing mbak iki L. Ya ayo. Yo, Rene. Bisa nek jupuk iki. Dadi gokne bojone jajale sedeng ora. Lho, carane mosok gak iso. Ngendokkan. Iso, aku tak dudu carane. Yo. Ini apa mbak sing Wayang. apa ngalore sing abang ya? Jajal sik aku karek milih we. Mbak, padahal ngono peteng. Ngono. Temumu ijabmu apa jare ya? Iya. Ijab. Mantan kemayu iki. Kalau songo Rada dilemokne saiki. Tapi cilik. Jadi cilik nginting. Ben ketok semok. Sedeng ora El? Sedeng ora ya? Lho. Wi L. Ketoke ra sedeng XL. Sacelonane sing ra sedeng ketoke ya teh. Sedeng no. Sedeng. Nek suwe yo. Aku kan nang kandel. Jadi agak lugu. Menak pegak. Nggokne to Ren ngono wi. Mantan-mantan ngono kae iki digokne. Ya. Tangan sisih Mas ngono. Sampai nggone aku. Iya iya to. Ora. Abange kuwi. Wes, Mbak, ndeng kana ora. Mendung guys. Mbak. Di Mbak iki. Ijo di to Ren. Iki lho jual iki lho. Sagi gak oleh ngapa lah. Padha ukurane. Ora lagi lho, Nen. Merasa jare iki to api. Alne yo. Wis sing mbok corona biru Ren. Cokoke betah. Gak. Kowe iki ngekel peteng ae iki no. Engko nek didandani yo ora manten ki diapak-apakno yo apik ae. Cokoke peteng iki nak ijo iki yo an. Dari ora lho. Macakmu apa to? Siger. Gaun lebih mutlak lho. Terus gue dicerli, aduh. Kayak mantan sing simen dhewe. Cicang. Apa kae? Jo kae. Judi. Oh, jadi jajal wi birune. Iki ta? Heeh. Yang apa ya? Apa?
nggak akan rokan gitu. Siapa tuh? Tapi ya. Kamu guna-guna. Nenek kui coklatnya beda kaki juga. Jadi sing terbaru yo ijo kuwi biru. Ae lho sing anyar iki. Ijo sabe. Apa mahogani mbok gorono? Bae gantimu. Iki jane temune gak apa-apa. Ya kuwi ora apa-apa wong wingke cah iki wis awet dhisik wis abang. Jajalan tok Ren sik. Coklat ya iki. Wis Mbak Wiwin gak sedeng minggu ngene. Pengen jelik lho, jelik menang. Itu ada jelik. Jelik itu jelik. Kayak mau jadi halu. Kuwi to. Tangan kamu. Ini pas kanan. Agak. Betul ya. Tunggu. Lah kok ora kamar Iping. ya ora apa-apa lho. Mau magenta lho. Ngawur. Gak oleh ngono kuwi. Ora apa. Ngabdi guru nabi ki sing halus. Leh marai ke piye? Sendika dawuh. Ora. Gak pareng nek omong basa kali bojone. Kene foto. Foto kesel. Emerald itu lho, setelah apik. Jelik ini. Jereng biru elen. Buku ganti ya, Pik lho. Kayak Apa iki teh? di HP Ren. Apik kuwi nak seneng kuwi. Gitu. Iki to, Mbak. Bukan dia apa, Mbak? Apik lho piyekan. Iki mbok go ngalor apa-apa. Aja lho. Kurang cerah. Emerald kuwi lho. Iya, gak apa-apa. Kalau iki. Biru ya, Pik. Ngene sampe ngene. Ya to, gayamu njaluk diwarai. Jadi tahu nyekel wae gak kok gaya men wi. Lah ya, kok kemo ayu men to cah ki jeneno. Ya wis iki ngalor kan. Terus ganti ngalor apa? Ya maksudnya sore. Apa? Tak jo lho. Emerald lho. Bar biru emerald. Ijo emerald. Pink kalau Ren. Dusty pink kalau. Ya to. Angkur terop. Bukan jenu lho. Gantine Nang ndi, Mbak? blue gondi. Oh, kira ngopi ya? Takon muda. Oh, nek muda mau ngene. Dekorku piro meter to, Mbak? 8 to? 10 ya ora apa-apa. Oh. Ngomong Oh. 6 kan? 6. Oh, papat. Papat to lho ya mending. Kayak waktu ada. Heeh. Bisa ya. Kata iki kae tadi. Katoke digawe, yang Cepat kan? Bang lho coklat. Di kormu Ren. Iya. Wis ke coklatnya 3 sore ngono, Mbak. hmm? Coklatnya 3 sore. Sak gelemu. Wis arek milih wae.
Ketimbang gerudel hatimu. Ya Allah, baterainya entek Ren. Alhamdulillah ya. Tekoni jajal. Piye lah muni, Mang? Lah niku tiange ngono lho. Lah tiange sapa sing di diperkenalne. Yang apa? kenalan sik to. Ki sapa jenenge? Deodoran. Niku perkenalne niku mbok-mbokane. Ki mbok-mbokane. Wis sampeyan dadi manten aja ngluthus terus sawah gak ireng. Terus sensasine ngono kuwi kok Apa? Dipingit. Ren ngono dikon nganu to Ren. Ngono dirawat dilulur. Rumah samu. Kowe kan dirawat ta karo Reni. Kuwi nek bengi dirawat lho, yo an karo Reni dilulur. Duh ki mung kok yo kurang lah untukku mong. Akhirnya wis mulai kok. Kilo Reni saya jadi mantan guys. Backlet. Gak ketok. Delok jajal kamu sing dhisik jajal. Ya Allah, susu. Oh gak delok sik. Anu. Mau gani. Ini temune. Lho, temune mau gani. Temune ki lho merak. Ki lho temune. Ki merak. Karo mau gani. Mau gani. Ki lho sing slim lho. Terus. Terus sesalene Blue Gundi. Sorene. Oh, ngono kae. Terus iki omong to yo aja meneng ae. terus ngalore iki lho, ngalore dhek Nafi. Oh, Nafi. Rene. Sorene mengapa Ren? Limit. Ki lho. Meras limit. Ke. Sing suwek kuwi nyapa? Apik. Tidak wis meneng kok. Kuwi wis dienggo wi. Lah kowe kok anu jam 1. Apa? Tanggal 6 e. Temune berbendo. Terus. Lah Dirirani gak sah. Piye? Siramane yo awan ae. ketemu jam 1 berbendo. Wit ge nyucuk. Nyapa santai ae. Isuk ae ya ora apa-apa to, Ren. Siramane. Oh, siraman terus didendani ku Reni karo buke tok lho. Wis mbok omongi Pak Sigih sing siramane kowe. Kenapa? Pak Sigih mbok omongi to? Siraman. Jenengan iki kok iki kok. Ya iya wis tak omongi to Pak Sigih. Ngomongi. Bisa nek ngono neh. Piye? Gampang siraman. Jammu jam pira to? Jam 7. Masih dia mungkin kalau ngono. Kok pas dia berarti. Bangunmu terus video. Terkait siraman kuwi berarti. Oh siramannya gak usah nek gak iso. Masih ada baby. Ya apa to iso. Isu lho. Sore lho ya iso, jam 7 iso siraman. Siramane gak kudu 4 jam, nanti iki siraman wis diletok. Apa magrib ke arep magrib ke lho. Jam 4. Ra omong. Gak apa-apa diletok. Dilet sing Isu lho, tenang. Isu ya ora apa-apa. Jam-jam 10 ngono ka lho. Iya, isu ya ora apa-apa. Bar dandani jam tak dandani. Nek jam 10 mengko tenang malahan. Lek sore mengko malahan Iki no. garis sapa ya iki? Cas sapa ya? Cakmu kok kamar. Oke, bukan lah cas sing digawari ping ndi? Kayak gonmu. Karo aku dikei HP tok. Lho, lah cas ning ndi casku? Karo Piye to cas? bengi kei ki Mbak titip HP ngono tok Lho, kok. lah cas iki terus ning ndi casku? Karo Nek dengenan Bogor ono ya. Ning ndi? Ning iki jenenge Seradan ya. Iki nggo cas to ya. Cas apa? Cas iPhone Lah lho. mulai ki apa ta? Hmm. Cas sing iPhone kuwi dhewe neh, anak dhewe. Berarti jam 10 acarane Pak Singgi. Sore Iya, Pak Singgi. biasa nek ngono Pak Sige. Bisa sebenarnya gak iso sore ae to. klambine bar siraman sing ndi? Joki lapi. Lah tak kon bener ta Ren. Joki lapi. Sa Ge. ge. Kok karo buku apa? Wis oke guys ngono wae wis roh ta bojone Reni lah. Sampun. Pun dikenal. Ya guyu dhewe ki malahan. Pun dikenali kali mbok-mbokane. Iya guyu. Hmm. Ngono jare yo bagus hitam Lah, iya. manis. Mana mana iki, Mbak? Eh? Ya, iki lho, jare yo bagus hitam manis. Adekne kok isin ae. Iya. Kok pusing. Besok kali 9 iki. Ya wis guys kok ngene. Bulan 10. Dah. Sapa?